kepareng Murbawanci malih lumantar para kadang karya budaya. Nggih. Nggih, diayune Ngrom. Jumeneng malih nggih. Lelolo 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 lele lele lelolo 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 lele lelolo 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 lele lelolo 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 Sowan malih Mbak Ayu. Nggih tasih kepareng caos atur panglipur lumantar kadang-kadang tresna budaya. Nggih, dawuh saking pembedhen kula ing saking pojok Songsong Agung ing Desa Pojok Bapak Eka Dasa Sapta kepareng ngersakaken anggitan saking lagune Bojo Galak. Bulurah ki lagune apa? Oh mboten. Siji Bojo Galak, loro ditinggal rabi. Lah kok kaya bulurah keongan padha. Paket kok, Dik. Paket. Nggih, monggo Kang Mas. Nggih, monggo bawanipun. Aduh klinciku mongko iku dadi katras nanku ngalor ngidul tepung gelang mung saipo bunga rasaku yen bali bakal tahap pondok kadyatri sangga pirangu rinangkul kinempet-kempet wong dosa ngreknaning bawana ya ki tukang walang ati ya ki tukang sing tias ya gitu kang kudu geharen buka celuk saka diajeng Ayu Ningrum ngobengi kutha sateruse ning desa-desa Surah
ora ketemu terus aku nang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nang Semarang klinciku terus ana Pak Eko, menika ingkang angka kalih mangke dipun seragenaken mboten Pak Eko? nggih Lek kok jawab kowe, Dik. Nggih, wah. Njaluk le seger kok dawuhe Rama kuwi kowe anggere klincul bablaske sing seragen mesti seger. Aku kuwi remen nek Rama ki beksa lho. Wah, beksa iki. alah kowe nek gur jogetane Pak Lurah ki jenengan kira bakalan iso Walah kalah atraktif. kalah Wah, Bapak Lurah ki lho joget klincucul karo metik anu woh klengkeng. heeh Wingi iso Dik. Karo menek klengkeng. ya unik Jos ya, Mas, tenang. ya. Semangat kok Pak Lurah. Sok. Grasa nafsu wakasane montong aku dewe kang kanting aturaken ulet jarawa pagi rek ngatem Nggih, kengrawuh Pak Dewa. Budhe ngatemi ya kondur. Nggih, gen siang. Nih, nyaket karo Mbak Ayu. Nyalamin anu Pak Dese engko ndak kualah. Weh, pengen dadi jambu mete po. Ya. Sugeng rawuh. Anu, Budhe sing kondur kapan, Budhe? Oh, nembe kala wah isih kandel iki, Dik. Apane? Oh, oleh kondur nembe jeng wau kok, Dik. Kok kandel. Genah kandel nganggo banget lho, wis disangkoke tas mene lho, Dik.
Saiki mbok aja ngisin-ngisini to, Mas. Ora kok tegese. Kok rumangsaku jan plek kaya kakange. Oh, rite ya. Oh, ya adine kok. Ya ora apa-apa. Aja ngomong lho, ngomong. Tak telaske sik ya. Ya didikane otot itu ya ngono kuwi. Lajepelane krasa-krasa Rondo desa. Jan wis kaya campur sari tanggapan iki. Lah iki emang ora tanggapan iki. Ya tanggapan iki malah wis bayar lunas kok tadi. Lah iya. Mulai arek mulai ngono. Kowe iki sing itu-ituan geden-geden iki malah Arifin. Lah piye? Arifin iki urung rabi, urung duwe bojo. Ning iki ndokok sak nggon-nggon iki sok iki pamrihe mesti nek arep rabi iki ngundahe rada akeh ngono aku paham ya Arifin iki. Lah iya. Ya, oh iya le. Ayo. Ayo Mas. Gonta-ganti pasar